Assalamualaikum, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Rahayu. Jumpa lagi dalam kanal YouTube saya untuk melanjutkan pembahasan tentang wangsalan sindenan. Masih cukup banyak wangsalan-wangsalan yang saya agendakan. Di antaranya ada wangsalan yang sangat common digunakan di dalam sindenan, dalam gending-gending kerawitan tradisional. Di antaranya Kulik Priya Wanara Anjani Putra, Tuhu eman wong anom wedi kangelan. Kulik priya manuk tuhu. Jadi manuk kulik yang jantan itu namanya tuhu atau towo. Batangane wangsalan tuhu. Anjani Putra, Wanara Anjani Putra itu kan Anoman. Batangane wangsalan wong anom. Maka dari padangnya Kulik Priya Wanara Anjani Putra ulihannya tuhu eman wong anom wedi kangelan. Kemudian ada lagi Yaksa Dewa Dewi, Yaksa Dewa Dewa Dewi Lir Denawa. Itu padangnya begitu uliane kala muda bangkit ambing kasdurgama. Yaksa Dewa itu Bathara Kala, nggih. Buta sing dadi dewa itu Bathara Kala. Batangane wangsalan kala muda. Dewa Dewi Lir Denawa itu sama dengan Bathari Durga, batangane wangsalan Durgama. Maka padangnya Yaksa Dewa Dewa Dewi Lir Denawa ulihannya kala muda bangkit ambing kasdurgama. Berikutnya Roning Kamal putrane Pandita Durna. Nah, itu padangnya ulihannya mumpung anom ngudya laku utama. Roning Kamal, Roning Kamal iku godhonge asem. Kamal itu pohon asem. Batangane wangsalan sinom. Dadine anom. Putrane Pandita Durna Aswatama. Batangane wangsalan utama. Nah, Roning Kamal putraning Pandita Durna entuk dene mumpung anom ngudya laku utama. Kemudian ada lagi Kawilima putra priya Dahyang Durna Pancasila dasar negara utama. Nah, ini Kawilima itu dalam bahasa Jawa baru itu artinya sama dengan ponco. Batangane wangsalan Pancasila. Putra priya Dayang Durna Aswatama batangane wangsalan utama. Kawilima putra priya Dayang Durna Pancasila dasar negara utama. Gitu. Berikutnya, nah, ini mungkin kalau generasi sekarang sudah Awam. Roning mlinjo peksi jamang ngucap jalma. Itu padangnya begitu ulihane. Yuwa ngresula antuk cobaning yuang suksma. Penjelasannya roning mlinjo itu sama dengan so, ya, godhong so. Batangane wangsalan ngresula, jadi dijumuk sone. Jadi so ngresula. Peksi jamang ngucap jalma. Nah, peksi jamang manuk sing nganggo jamang iso ngomong ngucap jalma, itu adalah manuk menco. Ya. Menco ada yang menyebut beo gitu ya. Maka batangane wangsalan entuk dene coba. Roning mlinjo peksi jamang ngucap jalma. Yuwa ngresula antuk cobaning yuang suksma. Kemudian ada lagi tawaspita prasetyaning wong ayuda. Nah, itu padangnya ulihannya jrihing wirang sudira mati ngaloga. Nah, tawaspita, tawas sing warnane kuning nggih, pita itu kuning nggih. Nah, itu sama dengan welirang. Jadi welirang yang kadang untuk itu, untuk obat, untuk racun tikus nggih. Kalau orang dulu welirang itu nggo tombo panu. Kalau dibakar itu baunya sengak banget. Lho batangane wangsalan wirang. Prasetyane wong ayuda sama dengan Sudira mati. Nah, jadi Sudira kendel, kendel mati itu prasetyane wong perang. Batangane wangsalan mati ngaloga. Lha tawaspita prasetyane wong ayuda jrihing wirang Sudira mati ngaloga. Kemudian ada lagi, nah ini pisah krama lorotaning lisah klopo. Nadyan pegat jangga wutah kang ludira. Nah, kok bisa begitu? Nah, pisah krama itu pisah nggih, cerai. Krama itu artine rabi nikah nggih. Jadi pisahaning wong jejodohan. Itu dalam bahasa Jawa, dalam bahasa harian itu istilahnya pegatan nggih, pegatan pisah krama. Batangane wangsalan pegat lorotane nglisah klopo. Nah, lorotan itu sisa-sisa minyak yang habis untuk goreng. Kalau dulu kan lengo klentik ya, lengo klentik itu dibuat dari kelapa, dari santan kelapa itu sama dengan jelantah. Batangane wangsalan wutah gitu. Pisah krama lorotaning lisah klopo nadyan pegat jangga wutah kang ludira. Nah, meskipun pegat jangga artinya najan gulune iki pedhot, paribasane wutah kang ludira, wutah getihe lah, itu dibelani ya. Tuh ya. Berikutnya ada pisah krama, kemudian petis manis sarpa langking saumpama. Petis manis sarpa langking saumpama aja ngucap yen ta amung samudana. Nah, petis manis itu sama dengan kecap, batangane ngucap. Sarpa langking itu dumung nggih, ula ireng. Dumung batangane wangsalan amung. Maka betis manis sarpa langking saupama aja ngucap yen to amung samudana. Nah, ini untuk sesi ini mohon mungkin dari sebelumnya juga perlu ada para pandemen, para putra ingkang nedheng mersudi untuk wangsalan sindenan ini jangan hanya diikuti dan dihafal saja, tapi juga perlu ada evaluasi, ada perenungan ya, ada perenungan. Ternyata wangsalan itu tidak sekedar ungkapan-ungkapan estetis, tidak sekedar ungkapan sebagai isian daripada lagu atau gending untuk sindenan ya. Tidak sekedar bahasa puitis, tapi ada makna di balik itu, makna-makna yang dalam. Maka kalau dievaluasi sejak awal sampai ini, sebenarnya isi daripada ulian-ulian itu kebanyakan adalah pitutur-pitutur luhur. Ya, jadi itu yang kalau saya katakan ini adalah sebagai ilmunya sinden. Maka sinden ini yang disebut pasindian itu adalah melantunkan atau mengalirkan pitutur-pitutur luhur, tetilaran dari para leluhur kita dulu, dan pitutur-pitutur ini ya, nasihat-nasihat ini saya kira sampai sekarang pun masih relevan ya, meskipun memang masih dalam ungkapan bahasa-bahasa puitis yang dalam tanda petik itu Jawa sentris. Tapi kalau para pelantun atau pelaku pesinden itu bisa memahami ini ya, mungkin selain berfungsi bagi dirinya sendiri juga bisa untuk memberikan nasihat pada orang lain, bahkan mungkin pada regenerasinya, pada muridnya, pada anak cucunya dan sebagainya. Nah, ini pentingnya kita memahami karya-karya para leluhur kita dulu yang ternyata sampai sekarang tidak hanya enak untuk didengar dan dilantunkan, tapi itu mempunyai makna yang dalam yang masih relevan untuk dinasihatkan pada generasi-generasi berikutnya. Ya, demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Kritik dan saran selalu saya harapkan demi kebaikan apa yang kita pelajari, bahkan mungkin yang kita kaji dalam mengemban, melestarikan dan mengembangkan budaya leluhur kita, terutama budaya Jawa dalam hal seni karawitan. Ya, demikian, mohon maaf atas segala kekurangannya. Sekian, terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum. Om Santi Santi, Rahayu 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 Sagung Dumadi.